Orang ketemu sing biru-biru ngarang gak buka bersama. Oh, Sabar ya, gede ya urung. emang urung badak. Jare sing badak sing cilikan. Ya sing gede dhisik. Sing biruan karo sing abang. Hah? Beda ki ya tunggu kudu. Kan dia ngebut-ngebut. Sing warna ungu, Mbok. Ungu-ungu sing ndase botak. Ya kuwi sing ndase botak kuwe. Kayaknya ngebut. Itu kok. Sing nggo botak gede kan sing biru kuwe biru. Birune siji. Karo Ya, ya. birune bae lah. Aku ora sing abang lah. Biru bae cukup. Temenan. Biru bae. Aja sing abang darane. Gampangnya di si kudu. Ya orang nangkane THR urung lupa. Oh, THR ini ora jaluk paning ora. Nah, Gitu. ngademu kok seneng kayak gue, seneng ora genah. Oke, kena njaluk si biruan bae ora buka. Mesok kan baca masih untuk main. Ayo, Mek. Iya. Baca. Iya. Sing abang lagi Ini icuk biru, biru. kok bikin jalurnya biru enggak? Anggar baca ya berarti sing abang. Ya kan suruhnya baca si biru. Kudu gue baca mak. Ya. Abang Besok biru. tapi nek biru juga. Ya, ya, oke, biru. Biru ke? Anda di badan. Biru pokoknya. Badan lah ya. Ya. Ya wes. Baca. Baca.